Ah, sarewok iki bono ndi? Janjian karo wong tuwa kok malah calece ngene. Wok, sarewok. Cepet ta wok. Wis pahit ku cangkemku pengen ngopi kok. Hei, Kang, ya Kang. Bener. Janjian karo wong tuwa kok. Ngapurane ya Kang, ngapura. Karepmu piye? Wis 2 jam tak enteni kok. Kang, sampeyan ora ngerti ya Kang. Critane iki lah ya Gusti Kang. Isin jane wis lah. Isin lah, nek kudu mbok critakno. Ya Kang, ngene lho Kang, aku sabere mau ape mangkat. Lah terus, lah gandeng aku gandeng sangu gak ya. Isin lah. Bang, gue tak kandani tak bayari kue ora langsung sang. Kang, aku isin dong Kang. Lah terus ya aku gak yo pira-pira gua sang lah untuk duit konderan duit. Duitnya pinjam tak duit kurang ajar. Alah tapi nganu kok Kang ciloko lah terus iso ciloko. Bawa aku ditutup bojoku Kang. Wok sarewok ngene iki aja mbok baleni wok. Kang aku isin Kang. Wis ayo Kang ngopi. Ayo.